Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapake kurang banter, ketara nek mentile nang bojone kurang. Salam situ ungkas, muga-muga rezekine barokah lancar. Isa budal Mekah Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi fil awwalina wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Subhanaka ya Allah la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Niki ana sing kurang Pak Karyanto. Keranting deng. Ngombe jahe duduno nek remek kula ya. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, khususipun Romo Kiai Haji Hasan Bisri beserta kiai-kiai yang lainnya, sesepuh kasepuhan, asatidah yang saya hormati. Tak lupa pula Bapak Lurah yang saya cintai, guanteng, brengosi kandel, teko rene jaring aku lara, kula meksa mriki Yai, kula ndugi mriki meksa krana karo mriyang sakit, kula batin kurang mentile sampean Pak Lurah. Wong iku semangat nek urip-urip pentile Bu, bojo. Pentil sampean diurip-urip ya Bu? Bu. Lurah nek gak semangat iku tambah bojo. Lurah kok ngring-ngriyen iki lho lah. Wani apa ora? Nek gak dipentilno iku gak barokah wong lanang iku. Golek rejeki kok seret menti. Sing tahu dipentil yang ngene. Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah beserta jajaran, mungkin ada perwakilan dari Musbika beserta jajaran yang saya hormati. Pak Mudin, ket mang tak sawang ay. Kok wajahnya kok Roma Irama. Aku batin tok nang jero iku mang Pak Bu. Tibake wong genuk napa? Gemuk mojo. Ayu-ayu tibake wonge ya Allah. Mang budal bengese apik rapi wedake apik saiki ndlewer kabeh. Sing lanang yo ganteng-ganteng tibake masyaallah. Mudine sing lanang Pak Lurahe kaya Adam bojone Inul. Pak Mudine kaya Maramah. Kopiahe mau didangakno. Aku niru gak pantes. Muga Pak Mudine sehat nggih. Saya mawon nggih. Masya Allah. Tibake masih sing teko yo ewonan ngene iki yo rukun kabeh. Muga sing hadir pinaringan rukun seduluran kabeh. Tiang mriki niki sak ndok. Ndok situk dadi akeh. Ndok loro deng kok ndok situk piye to? Ndok loro dadi akeh. Dumateng para jamaah mustamin mustamiat yang dimuliakan Allah, yang dicintai baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua yang nggak bisa saya sebut namanya. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, dalu niki kula kali panjenengan sedaya ngumpul di majelis barokah. Muga-muga dirahmati Allah kabeh.
Muga-muga sehat kabeh. Muga-muga utange kesaur kabeh. Muga-muga desa niki berkah sholawat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aman-aman, sadar kabeh oleh hidayahnya Allah kabeh, sugih kabeh, anak-anak soleh solihah, barokah husnul khotimah, kantur ridhani Allah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Sehat kabeh. Muga musala sing anyar niki subhanallah luar biasa, ketoke cilik menik tapi yo megah. Muga sing nyumbang tanah, sing nyumbang duit, sing nyumbang sedekah kabeh isok gumpul sak meja sak kursi karo baginda benjing ten swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Nomor kali ini sholawat serta salam katur kanjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang beto kula kalih panjenengan sedaya nuju mergi ingkang gelap gulita menuju zaman ingkang terang benderang agama Islam. Muga kabeh Islam matine yo Islam. Allahumma. Kula mboten suwe-suwe kok. Rodok suwe titik mawon nggih. Kula wau ndugi mriki jam 1:30 enjing. Jam 1 wis teko kene gak kurang sregep ya apa. Lungguh jebret mampir teng kene Mbah Yai Karyanto. Temriko wone adem enak, Ngoro Mojokerto niku panas Bu. Panas sak sembarange. Mobile Pajero kabeh panas jaba jero. Ngoro industri ku duit tok tapi utang kabeh. Makane aja heran delok wong sugih ku. Montore Rubicon Pajero, montole Alphard utang. Nyugino Bang, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho nek Sugiasi mesti mlayu nang musala niki. Nggih napa nggih? Kula enak ten mriko. Ternyata masakane sambele wong apa? Mojo niku enak luar biasa. Sayangi situk pedes Bu, Masya Allah. Wetengku mules dibikin bergoyang. Luar biasa. Kula batin sing nyambel sapa iki rek? Ketiki aku mangan sambal enak koyo ngene cuma kepedes. Gak apa-apa wis ngilangno ngelu. Timbang ngelu terus mikir gak nyaurnya golek utangan yo ana wong ngene iki. Teko wong endi? Endi ngacungo? Sak badane ngoten kula mriki subhanallah musala cek apike. Muga-muga musala niki barokah nggih. Pak Bu ojo apik musala nek esuk wonge ya melok tambah apik. Masih ketoke cilik ngono menek traweh kurang ya dibeber kloso ndik kene. Nek esuk musala apik ngene gedhe kok ngene iki esuk sing ngadan ya sing enak. Wadan kok lagune ngerok ngerep. Adan iki sing enak, dadi musala apik sing ngadan yo enak, sing jamaah ya melok teko ya penak. Sing ngadan enak, suarane enak, ganteng pisan, Masya Allah. Sing ngadan ganteng, anake ayu, sing jamaah akeh sing rondo cocok. Musala kepengin rame Pak Lurah kayak ana wifi. Cek ngelumpuk kabeh. Kawitan wifi Pak Lurah, suwi-suwi engko akhirnya gelem tobat. Allahumma. Nang kene kula delok musala akeh, kira-kira jamaah ya akeh ah. Jamaah ya akeh ah. Subhanallah, kula iku duwe inisiatif Pak Lurah, Bapak Ibu, nek isok masjid musala iku ana wifi-ne. Bapak cek ngecip nang musala. Cek ditutuk jin, Pak. Lho niki wau lho sholawat makom. Aku yakin kok sing ngecip. Aku yakin kok sing ngecip iki, Mang. Gak wani ngacung wonge. Kula niku gak ada jamaah. Sholawat ngecip. No, walhamdulillah. Niki senenge Pak Karyanto niki. Situ ungkas Pak kurang. Saking kepingine oleh barokah Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Preman-preman, konco-konco sing dereng tobat, kula jak solawatan gelem. Gus, kula angsal melok solawatan kali ngecip oleh. Sapa sing ngomong gak oleh? Kok nang omahku. Kon nemoni aku. Ayo.
Solawat niku Pak, wae joget solawat yang kuno ngecak, mbe joget-joget ngeten niki. Tapi nek krungu sallallahu alaihi wasallam, sholli alaihi. Api apa elek ngono iku? Api apa elek? Nek iso wong iku ndelok apike wong, aja ndelok eleke. Sampean ana wong ahli ibadah, bathuke ireng balak rolas. Kopiae sampai miring letek. Suwujud to sembayang gak nemen-nemen sembayange. Tapi nek sampeyan delok eleke, apike dadi ilang. Ana wong sak bejat-bejate wong, sak rusak-rusake wong, nek sampeyan delok apike siji, eleke. Makanya kalau kali panjangan hidup ini, jangan melihat aib orang, tapi belajarlah melihat aib diri sendiri. Nek ana wong urip kok delok eleke wong, berarti uripe gak bahagia. Tanggae melarat sugih dadak oleh landasan, kok sing ngejer sampean, kan lucu. Wayane tanggane sugih oleh landasan melok alhamdulillah. Syukur-syukur kebagi. Nek gak kebagian parah no, utang no. Sallallahu Muhammad. Kula kepingin musola sing mager ngadeg niki Pak Bu. Nggih. Ayo diisi bareng-bareng. Sing isok magrib tok budhal. Sing isok isak tok budhal. Tolong sing wis nang langgar iki nang musola iki, nek ana dulur-dulur ket isok gelem sembayang, aja dilokno ya Pak yo. Do ngaren kon rene lho. Nglendur ta. Mangkane langgar iki rada doyong titik ketekan riko. Ya gak sida sembayang, Pak. Nek moro alhamdulillah dulurku gelem moro nang gone musol. Ayo rene. Saiki maghrib seminggu maghrib tok, seminggu kas isok sembayang maghrib isok isok sebone melok sembayang. Pun talah jaraken sapa teko nang musala karena hidayah datang dari Allah Subhanahu. Kula njaluk ayo syukur bareng-bareng. Duwe Pak Lurah sing gantenge koyo ngene. Ket mangkali kula mesam-mesem tok Bu, tapi aku batin. Pak Lurah iki kurang mentil temenan. Kula seneng duwe Pak Lurah sing model ngeten iki. Kula seneng duwe tokoh masyarakat di Mojo niki. Guyub. Meskipun mendirikan musola dikerjakan dengan bersama, muga-muga musola niki barokah manfaat. Allahumma, ayo diisi bareng-bareng musola niki. Pertama, bab musola niki kula mboten kata-kata, ayo disyukuri bareng-bareng. Tolong siapapun yang mengimami di musola ini ataupun di musola mana saja, saya mengajak Pak Bu, lo takon nang sampean, wong ahli maksiat karo sing ahli ibadah iku akeh ndi? Akeh ndi? Kula takon, nek ancene sampeyan ngakoni sing ahli maksiat luwe akeh, luwe kemriyuk, luwe kemruyuk, nek wong sakmono kae mang oleh hidayahane Allah, jenengan seneng apa mboten? Seneng apa mboten? Kula njaluk siapapun imam yang di musola desa ini, kalau bisa khususnya musola ini, kula njaluk aja insya Allah niki mandi sakbadane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sak derenge donga hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Fatihah ahli kubur jamaah sedaya ingkang hadir, khususon derek-derek dulur-dulur sing dereng angsal hidayahane Allah, muga-muga pindaring hidayahane Allah. Al-Fatihah. Ngoten. Niki kunci Pak. Mbah Hasyim Asy'ari, Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, jangankan orang lain, santrinya saja dikirimi 411 Fatihah setelah sholat fardu. Kula mbek sampe duduk kiai, duduk hebat, tapi ayo belajar derek melok napak tilasi kiai, setiap habis sholat mau berdoa jenengan kirim Fatihah Kanjeng Nabi, ahli kubur sedaya, tiang-tiang derek-derek sing dereng angsal hidayah. Allahumma wis kono sing ngadan sapa nek esuk, kula iku heran Pak, zaman saiki lho masjid musola sing ngadan iku tuwek-tuwek wis ambu lemah kalau gitu apa nggih, nang di sing nom nang radio
Nang di sing nom, nang karaoke. Padahal suaranya dangdut enak-enak, nek nyanyi yo enak-enak, kok yo digeadan nang musola. Tolong be ono arek enom sing seneng ngombe, sing seneng medok, seneng main, kok kepingin adzan nang musola, jangan dicegah. Itu awal daripada dapat hidayahnya Gusti. Dapat hidayahnya Gusti. Terbangan jangan berhenti. Musola niku Pak, musola apike kok sing adzan gak ono nggih rugi. Sing adzan gak enak nggih rugi. Diusahakan bagaimana caranya yang memberikan tanah, yang membiayai bisa barokah lantaran panjenengan sholat jamaah. Allahumma adzan niku sing enak. Andekan sing adzan gak enak ya ojo diilok. No, biasai wong tuwek-tuwek ambu lemah nek adzan gak enak iku biasai luwe nggih napa nggih? Alah sing nom paling kate adzan kate supaya oleh anake sing ide omah musala cek didelok dadi mantu. Sing adzan niku mesti tuwek-tuwek kula niku heran. Ngen kula ngoro niku Pak Bu nyun sewu. Sing adzan niku gak sing nom. Adzane ya kelas-kelas menengah ke bawah ngoten niku. Gak ono sing enak. Sekali ono arek nom enak, iku adzan pisan tok gara-gara dikongkon moro tuane. Coba nek musala adzan sing enak, subhanallah, subhanallah. Nek iso adzan gaya Mekah, gaya Turki dan lain sebagainya, adzane ojo kecepak-kecepak nek tuwek gak apa-apa. Biasane nyun sewu Pak nggih, jujur mawon. Adzan subuh iku nek iso ojo sing enak. Temen wanita tahun 1 juta kula adzan subuh ati enak, enak ire adzan niku gak tambah teko tambah. Coba adzano sorong bledek kula tangi kabeh masih yo misu tapi akhirnya tangi Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar kula tangi paling ini teh sapa sing adzan niku rek setan mencelat insyaallah teko gara-gara wakati nyelat pisan mbek sembayang subuh. Coba nek meneh adzane enak irek sapa sing adzan iki barang wis mari turu mah maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan iki kok ngene iki lho Bu. Nek beduk ae. Ojo subuh, Pak. Ojo subuh. Paling kok sapa sing adzan? Delok tok. Wis sarungan gak katokan. Balik maneh nang omah. Coba sing adzan gak enak. Semangat. Setane mencelat. Sapa sing adzan iki, Bang? Sapa sing adzan iki ngono? Oh tibayane awak bawon gak tepak adane akhirnya semangat ngimami ya sing enak nek pujian ya sing enak dan seterusnya. Niki bab pertama masalah musola, muga-muga ayo disyukuri musola atau yibin niki muga-muga oleh barokah ridhani Allah fid dini wa dunya wal akhirah barokai sedoyo desa mriki. Allahumma nomor kali bab nomor kali kula ngajak dumateng panjenengan. Kula niku mikir lami Bu Pak. Kula niku kepingin derek Gusmi, derek Hamid Pasuruan, derek Ahmad Siddiq Jember. Di tahun era 80 90 beliau memikirkan sesuatu dakwah apa yang harus kita lakukan supaya banyak orang yang mau mengaji di majelis. Sakbadane ngoten singkat kata singkat cerita Mbak Ahmad Siddiq kumpul kali Mbak Abdul Hamid, kumpul kali Gusmi Allah rahmhum, musyawarah ayo golek petunjuk nang Allah. Di saat hari H sepertengah malam sepertiga malam terakhir Mbak Ahmad Siddiq akhirnya melangkah ke Hamid Pasuruan. Beliau berdoa melihat langit 7 terbelah. Pingsan Mbah Ahmad Siddiq. Akhirnya bangun dari tidurnya, ya Ahmad Siddiq monggo jenengan ten ya Hamid Jazuli. Akhirnya ten ya Hamid Jazuli dalam semalam beliau pun sama melihat langit 7 terbelah. Ternyata beliau bertiga diberi oleh Allah petunjuk untuk mengadakan sebuah majelis yang majelis barokah untuk umat yang insya Allah sampai yaumil kiamah barokah. Namine semaan Al-Quran mantap jantiku. Sampai saat ini wonten dong. Akhirnya muncul malihnya bang muridipun Gus Ali Allah rahamku Al-Ittihad. Zaman sakniki hataman Quran gak patek di
senengi karo wong-wong agak berkurang karena merasa jenuh. Sami tingali wong mending delok Qur'ane apa delok HP-ne? HP-ne apa Qur'ane? Nesing gawa HP enggak? Turu ngelone HP enggak? Longgo diluk nyekel HP enggak? Pak Lurah kapan nyekel bubune bojone? Bubune bojone lo nganggur, susune dimek-mek yo nganggur. Kok panggang ngemek-ngemek ha? Termasuk sing ngomong niki. Nising nyekel HP rewokokan, gak cukup sak batang, Pak. 3 batang, garing telekmu. Subhanallah, HP ini luar biasa. Boleh pegang HP, no problem, tidak masalah. Singkat kata, singkat cerita Bapak Ibu. Ya Allah, saya mohon di zaman yang penuh era seperti ini, godaan ujian lewat medsos dan HP luar biasa. Teko judi online, teko ngecip, bahkan teko game dan lain sebagainya membludak mana. Yahudi berhasil menipu umat Islam untuk lebih melihat HP daripada Al-Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita bangke. Mohon sama Allah, Gusti, napa nggih ingkang langkung sae damel dakwah niki sing wong elek paling bejat, paling rusak purun hadir. Sing paling apik nggih purun hadir. Kula nyuwun petunjuk ya Allah. Nek hataman nang masjid, pengajian nang masjid sing teko wong apik-apik tok, putih-putih tok. Sing bulak-bulak mangkak-mangkak gak gelem. Gak gelem. Engko nek pengajian nang gone instansi wong sugih-sugih tok. Kula mohon datang Allah Pak Bu. Kula nyuwun pangestu panjenengan niki rubra mulai merintis, menegakkan dan menggerakkan. Saya mohon sama Allah. Kemarin saya diberkatkan umroh di bulan Januari. Niki derek sedoyo. Derek niki mantan preman, mantan wong bejat, nggih rusak. Alhamdulillah barokah sholawat diparingi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga nulari tiyang mriki sedaya. Amin. Di sana mendapatkan petunjuk alhamdulillah. Apa yo majelis sing wong bejat, wong rusak, saelek-eleki wong karo sapi-api wong gelem teko. Alhamdulillah buka majelis sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah Pak Bu, hadir kata merintis sudah 4 bulan, 4 kali pertemuan. Sing elek-elek gelem teko, soalnya kalau dekek tengah sawah Pak. Nek nang sawah iku enak, sing elek rusak bejat gak isin teko, sing apik yo gelem teko, gak sungkan soalnya teko nang tengah sawah. Dikei doorples wedhus, dikei doorples sepeda motor, dilungkas doorples rondo ayu kinyis-kinyis. Mulak sing teko akeh Pak Lurah. Lu tenan. Pokok gelem ngono ae. Sholawat tidak melihat apapun, sing penting atine sen. Kula waraten jamaah Bu, Pak, sampean gak apa-apa teko rene demi mendapatkan doorples wedhus tidak masalah. Bukan wedhuse sing ditinggali Allah, tapi cintanya hatinya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah Pak Bu terbentuk, alhamdulillah terbentuk, alhamdulillah terbentuk alhamdulillah. Muga-muga apa yang saya sampaikan ini dari panjenengan, nek atik ono pengajian kok ono sholawat makom, nek atik pengajian kok ono sholat mahalul qiyam, tiap pengajian ada begitu, insya Allah desa niki makmur, aman, sentosa. Jadi desa sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Insya Allah sing ahli maksiat itu ganti oleh hidayahnya Gusti. Gini apa nggih? Alhamdulillah terbentuk. Datanglah saya ke sini. Kula rene niki Pak Lurah, asli nggih mboten sengaja. Pak Yah Husan mboten sengaja. Kula enggak ada tangga namine Bu Sofia. Niku jamaah kula langgar, emak-emak langgar ngenol. Ngenol niku ngeladeni nulungi. Lah kok tiba-tiba kula dikengken ngaji. Kula gesok ngaji Bu Sofia kok ya ngundang kula. Alhamdulillah barokah sholawat ketemu temu niki panggih jenengan sing ayu-ayu niki. Bu, aja ngantuk tala sembujungo. Mas yo sikile sampeyan rangen lho gak apa-apa. Sembujungo. Gak suwe kok mareng ngono mari.
datang saya di sini alhamdulillah panggil panjang sedoyo. Al kesimpulan intinya pertama tasyakuran musola, nomor kali kalau ngajar depan jenengan budayakan di desa Mojo niki solawatan selalu, jangan sampai lupa. Kalau bisa per minggu ada tibaan, kalau bisa per 1 minggu sekali 2 kali ada majelis tiba atau berzanji. Usahakan 1 minggu sekali ada solawat makom di desa ini. Insya Allah kabeh barokah, insya Allah kabeh aman. Kalau takon jenengan uang iku apa ya apik terus? Mboten ta? Saapi-api wong mesti ana sing saelele wong mesti ana api. Kula takon, ana begenggek, semer begenggek jenengan? Semer nggih, nek mboten kenal sampeyan WA kula kandhani. Begenggek niku Bu, jamak kula kata purel mami. Begenggek niku umpama rondo wis rusak begenggek ya digawe wong lanang budal bengi mulai esuk umpama liwat ngarep kene umpama lho niki umpama liwat rene terus sampean tengok-tengok lungguh nang kene mamane jenenge Yutin ana Yutin ana tangga liwat mriki sampean lungguh-lungguh nang kene terus liwat wonge mlaku ngrasani apa gremeng gremeng apa ngrasani elek apa apik begenggek lewat bojo sampean metu sleret nang ngarep pas bojo sampean metu begenggek emang tin mang pas ngarepe bojo sampean nyopo sampean tabuk padahal begenggek melaku gak salah. Kula mengajak dan panjenengan nek ancene cinta baginda Nabi mewujudkan eksistensi sholawat masih ana wong ahli maksiat ojo dilokno sopon tempundi Yutin kok sehat seneng sumringah badhe blonjo Bu. Iya wis hati-hati ngono lho Bu, meniki kok sembahyang nang musala lho sampean nggih aku wis sampean tambah dilok-ilokno tambah dinyek-nyek begenggek pret mencap-mencep diomong ngalor ngidul. Kula kandhani nggih sampean nggih purun kula kandhani nek ana begenggek liwat kene sampean ilokno sing begenggek iku sampeyan duduk wonge wis ah rungokno masih Pak Kiai masih kula ati ngelok begenggek berarti kula kecipratan pahalane begenggek iku dosane iso ilang teko sapa cocote kula mbek sampeyan. Wong ahli maksiat tambah dirasani tambah entek dosane masih Pak Lula legrek sama nilokno tambah entek dosane ngimut aja dirasani jarno cek legrek ngono carane niku. Baginda tidak pernah menghina umatnya yang jelek, baginda tidak pernah menghina orang kafir, baginda tidak menghina agama-agama yang lain. Wong lanang nek rondo teles ayu putih sugih iso agak ngrasani nang iso rebutan. Pak Lurah lapo ten pojok kampung mriku terus wonten rondo anyaran. Terus katanya apa? Ayu nggih Pak. Putih dukur semok dodone mentok. Pak Lurah tok ae. Batin aja dipek tapek dhewe. Kula kali panjenengan iki nek ono tiyang maksiat ahli maksiat model apa mawon nyun sewu nek jenengan kepengin uyuh tobat umpama sak desa sak bedukuan niki sing maksiat 100%, sing maksiat 70%, sing apik 30%, nek gelem ndongakno wong iku mang gak ngilokno insyaallah ndang tobat. Allahumma sholli ala Muhammad. Semakin anda hina dosae tambah entek sing legrek sing ngilok. Kalau tukang main lewat, kalau tukang mendem lewat, kalau wong tukang utang lewat, kalau rentenir liwat, kalau wong sugih sumbung liwat, entek sembayang sampai terus ge apa musala api-api kok ngene iki. Mari sembayang beduk dosane entek, mulai sembayang beduk wis ngrasani. Asar entek, mari asar ngilokno wong entek, marono magrib entek maneh, mari magrib gelut karo bojone entek. Marono isa entek maneh ngrasani tangga sing tanggane mang mari dikeloni wong entek.
turu nggawa dosa subuh entek maneh sik isuk nyapu-nyapu nggih daster suwek korep ya sik ngrasani wong entek terus kapan oleh sembahyang iki Pak orang ahli maksiat niku Pak nyun sewu niki aja bangga dhisik nggih aja bangga dhisik sing kepluke putih-putih kula kalih ireng jerbanan ojo mencucu dhisik. Orang ahli maksiat bahaya ketika bertaubat. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong ahli maksiat situk tok panjeluke nang Allah supaya di ngapura dosane. Wong sing kupluke lincip-lincip kupluke padang-padang putih iki sing wis kaji bolak-balik jaluke gak ikut tok. Jaluk sugih wedi bangkrut. Bengi maca waqiah 40 siji sak dodokan wedi melarat sembayang duha kanggo sugih padahal sembayang duha kanggo zakate awak dhewe nggih napa nggih akeh wong salat batu ireng entek ibadahe gara-gara ngilokno wong tapi sing ahli maksiat dosane entek gara-gara dilokno sing apik orang ahli maksiat itu Pak Bu nyun sewu ngetane wis notok nek wis mendal teko wetan mlayune mesti ngulon wis blenger bejat wis blenger rusak wis blenger maksiat mlayu nang ndi nang Gusti sing gorong tau ngetan iki lho sing bahaya Bu ngetan maju mundur nemen nek ngilokno wong bejat maksiat bukan dihina dan dipergunjingkan tapi orang ahli maksiat adalah perlu didoa jelas orang ahli maksiat tidak pernah mengatakan dirinya baik orang ahli maksiat kalau ibadah tidak pernah ngakoni orang ahli maksiat yang nglakoni apik nggak pernah digunjing-gunjing nggak pernah ngilokno wong sing ngilokno nggo awake dhewe sik rungono sik aja sik Pak rungono sik sing apik-apik engko terakhir rungono sik orang ahli maksiat itu masih ditutup hatinya karo Allah. Nek gak Allah sing nutup gak mungkin iso. Nyun sewu Pak. Kula ngadakaken napa-napa niku sing ahli maksiat preman-preman niku nek mamane ngadakno napa mawon nyun sewu Pak Bu. Bro, kate ngadakno selawatan kapan dinten iki? Kula 2 juta, kula 1 juta, kula 3 juta. Gak atik mikir. Gus, wong kula maksiat 10 juta karaoke dalu sak medoke sak cek ini mau telas kok ngadakno kapian kok mboten purun niki Gus berangkat sepeda motore ditol BPKB digadekno hanya demi perbuatan kebaikan wong ahli maksiat gak tahu ngaku-ngaku awake nglakoni apik sampe takoni gak tahu nglakoni apik ini saya ceritakan kenapa Pak Bu orang ahli maksiat itu bukan orang sembarangan dia juga kekasih baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad gak kepingin tah wong ahli maksiat tobat gak kepingin tah sing maksiat gelem langgar gak kepingin tah sing amali maksiat sholawatan gak kepingin tah sing ahli maksiat guyub mensiarkan agama Allah Subhanahu wa taala mensiarkan agama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallah. Wong ahli maksiat ning nulung tiyang nyun sewu kula nate wong mabuk Pak mabuk mendem ana wong tuwek niku nyebrang ya Allah kula numpak sepeda motor karep kula mandek tiyang itu mriku wis disebrangno wong ngombe mari nyebrangno Pak Bu nyun sewu disangoni dhuwit gak ndelok mak niki kula ngelus dodo Pak ya Allah duduk bagianku iku mang kula nate tenggene Olimpik Surabaya Jalan Panglima Sudirman golek ayam-ayam Bangkok ayam-ayam kampung sing ayu-ayu kinyis-kinyis sekali tusuk 500.000 ayu-ayu Pak subhanallah kula manten dugi ampel piyambakan kula lungguh tenggene Olimpik niku wonten warung tenggene trotoar niku enak-enak panganane kula duduk di situ sendiri bawa sepeda motor gurung duwe apa-apa tiba-tiba datang mobil sedan Jelen membawa 2 wanita kanan kiri dengan mabuknya dengan gembiranya roke sakmene Bu sampai Sidratil Muntaha masih Pak Lurah ndelok ya meringis wong normal ya gak normal sampe gak meringis Pak Lurah masih kula ndelok ya batin ketoke gak ndelok ngelirik mari ngelirik batinmu di ngomong timbang batin lah ngono Pak Lurah Masya Allah
Tiba-tiba datang pengemis, mosok ana wong mes setengah telu, Pak Bu. Wong mes setengah telu esuk. Tak delok teko lor. Alhamdulillah ana wong mes rek, muga-muga ten kula. Muga-muga mara ten kula. Ternyata tidak, Allah menghendaki transit nang nggone wong sing mari teko karaoke, teko dugem, teko diskotik, nggawa arek wedok ayu-ayu sing roke sak meter gek putih-putih, gak ono cacate blas Pak Lurah. Kula maca selawat luntur, maca zikir luntur. Lah ya apa maca ndelok kuno terus. Tek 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 ngoten. Lah ya pupune putih kaya ning jerone kaya apa ngono Pak Lurah. Kurang ajar Lukman niku masyaallah. Kula gak munafik, nek sampeyan gak seneng gak ilok iku ciptaane Gusti Allah. Nek apik ya wis apik. Ya. Lho Bu ya, Pak ya. Pun. Moro. Pak sak welase. Tiangnya pun pun mulai badhe maem. Oh Pak mriki Pak. Orang itu langsung lompat dari bangku, didudukkan orang tua tadi Pak Bu, dilungguhno, dikei maem. Ulam nopo Bapak? Iku abu alkohol. Sing wedok wis deyeng-deyeng ngeten punan. Barang mantun maem disangoni Pak, nyun sewu nggih, disangoni. Njokok nang nggone tas iku Pak. Jaman iku jaman seling ero dhuwit 100.000 plastik. Seling Bu. Eling ya sing plastik ya. Enak Pak, sik. Kegeman sak gembel dikekno. Beledeng. Pak niki damel sangu nggih. Pun atos-atos monggo mlampah kula teraken napa mboten nak matur nuwun. Wis dikeki mangan, iwak empal, iwak enak disangoni sak juta. Kula batin iku mang cara aku ya gak sampe sak juta rek. Ya ngenes aku ngekeki sak juta. Hebatnya Allah menebus dosa 3 orang pendosa tadi hanya dengan memberikan makan pengemis, memberikan uang 1 genggam dengan ikhlas tanpa embel-embel apapun, dengan hormat dan sopan mengantarkan orang tua untuk bisa berjalan lagi. Kulo tenger-tenger Pak, coro aku paling tak kei 3.000. Model dapuk ngene iki sedekah akeh-akeh gak wani Bu. Nggo duit abang, biru, ijo, ungu, coklat, teletong. 2.000 lho Pak. Wis, sampeyan teko Alfamaret lho teko ATM, ana wong mis njaluk, kira-kira sampeyan kei teletong ta sing abang. Oh, jujur gak munafik bener. Mboten salah Pak Lurah. Ikhlas ale nggih. Gak mikir blas wong 2.000 nyoh ngono. Coba kira 100.000 lah anyang-anyangen sampeyan. Mikir teko mah. Walah emangnya 100 bang ya Allah. Padahal kok andekan sampeyan kayak 100.000 men insyaallah arisane jedul. Wis ngalami Pak Lurah. Ana apa iki rek? Kula wingi nggo dik 250.000 Bu. Joko nang ATM gak nggo dik blas, eketan ewu biru-biru. Kok ndelala mantun dugi lawang jebret bengi mari ngaji nang Buduran Sidarjo. Bu, nek sedekah niku sing gedhe nggih. Aja sing cilik tok. Cek tahu masih saulan pisan. Mari gacor ngono iku Bu, menene kula kenek kaplok Pak Lurah. Ana wong wedok nak sepuntene sing kathah. ATM Joko. Kanok duit cilik blas biru-biru 5 Pak Lurah. Ayo kon melek Lukman matamu. Picek tanggak kon saiki kapokmu kapan, lambimu lincip nyekel mik sampe bolak. Saiki ayo tunjukkan eksistensi cocokmu nek ngaji ngarep jamaah. Ayo kena. Kula ndredeg Pak Ulah. 50 eman kena getuku beras tempe masak dino iki. Bojo cek gak nyo nek ana wong lanang wedi karo bojone pensiun wae Pak. Kumpulan sempak gregeten Pak, gredeg tak kena 50 nanggung kei 100. Ngono Pak Lurah. Tapi yo ndredeg temen, mulai ndredeg temen. Duh ya apa rek. Lho ndelalam bengine ngaji lho. Arisanku jet 1.000 oleh 2 juta. Wani ya. Sampeyan tak omongi. Nek ana rapat apa-apa ate urunan, sing paling nyocot iku urunane Titik. Nggih napa nggih? Sing urunane iku meneng sendak ketok. Meneng. Terakhir moro. Pak Lurah, kirang pinten? Kula tutup. Wah, iki wong tenan iki. Ana apa ora? Enek apa ora? Ndi wonge? Ini harus bangun seperti ini harus begini bla. Urunane mak 50.000 Pak. Kakek ngomong.
Wong kakek nomen turunane mak di titik. Subhanallah. Saya ingin mengajak berkah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkah sholawatan tembriki al-amin, wujudkan eksistensi cinta kita kepada baginda Nabi dengan tidak mulut bersolawat, tapi dengan akhlak dan akidah. Orang-orang preman saya berani bicara di TikTok, di ngalas jora saya berani bicara. Saudara-saudara sejati saya adalah mereka yang ahli maksiat, mereka yang pemabuk, mereka yang penjudi, mereka yang pezina. Dia adalah saudara-saudara sejati saya. Kenapa? Mereka mudah diajak dakwah. Kapan? Ketika hidayah turun dalam hatinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong ahli maksiat tobat bahaya Pak Bu, bahaya. Pagar betis desa akan dijaga dan aman. Kenapa? Mereka sudah tahu kotoran, hinanya jadi pendosa. Ketika dia menyucikan diri di hadapan Allah, maka Allah mengangkat derajatnya. Cinta. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatah. Allah mencintai orang yang taubat. Kula hanya mengajak, cintai mereka, rangkul mereka. Mereka minum silakan, Anda datang silakan. Jangan takut Anda ikut dosa, Anda datang silaturahmi. Urusan dia minum dengan Allah, bukan dengan kita. Sapa mereka, rangkul mereka, jangan dihina-hina. Kalau begitu Anda hina, maka sama dengan kita mengucilkan saudara kita. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah kitab Pak Bu, datang malaikat pada beliau. Ya Rasulullah, angsal sholawat salam setunggal dugi umat panjenengan fulan bin fulan. Ya tak tompo, mpun ditompo Rasulullah. Lu apa? Umat sampean di sholawat pisan wis pisan, gak tahu sholawat iku pas tahlil yasin. Iku pas diundang walimah nonton sholat makom. Mpun jenengan terima baginda. Lu apa? Umat jenengan iku ahli maksiat, bejat, rusak, ngingkari sunnah panjenengan. Malaikat, sampaikan kembali salamku kepada umatku yang kau ucapkan tadi. Dia adalah kekasihku. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu sholawat. Suatu saat sahabat duduk-duduk habis sholat asar dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Bu, mantun sholat salam mantun donga, Kanjeng Nabi nangis Pak Bu. Nangis mular yang tidak bisa dihentikan kalau bukan Fatimah Zahra radhiyallahu anha. Panggil Fatimah, panggil Fatimah. Dipanggillah Fatimah. Sehingga beliau diam, kembali Fatimah. Ya Rasulullah, kenapa kau menangis seperti itu? Aku rindu kepada kekasihku. Aku rindu kepada kekasihku. Sinten ya Rasulullah kekasih panjenengan? Sinten ya Rasulullah? Andaikan ada di ujung langit akan saya datangi. Andaikan di matahari akan saya jemput. Andaikan di bulan akan saya ambil. Bilang ya Rasulullah, siapa kekasih panjenengan? Apakah nabi-nabi? Dia adalah keluargaku. Kami di sini sahabatmu ya Rasulullah, siap mengumbarkan apapun, nyawa akan saya lakukan, akan saya korbankan demi panjenengan kepanggih kali kasih panjenengan. Siapa ya Rasulullah? Sinten ya Rasulullah? Sampean kabeh sahabatku, tapi iki kekasihku sahabatku. Mular malih, nangis malih. Subhanallah. Kalian ingin tahu siapa kekasihku sahabatku? Nggih ya Rasulullah. Ingin tahu betul? Iya. Diusap mata beliau. Sampeyan ero sapa kekasihku yang saat ini aku rindukan. Aku rindu dan kangen. Dia adalah umat yang dimana tidak melihat aku dia iman kepadaku. Di mana dia tidak melihat aku tapi cinta kepadaku. Di mana dia tidak melihat aku dan tidak berjumpa aku, dia membaca sholawat kepada aku. Sinten Pak Bu? Sing lungguh nglempoh nang kene kabeh nang kursi iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Eleh bejat kula kali panjenengan, jangan menghina orang ahli maksiat. Sing ahli maksiat ojo nyeleweng sing ahli ibadah. Ahli ibadah sebagai penopang kebaikanmu, orang ahli maksiat sebagai ujian orang yang baik. Baginda saja menyebut umatku yang tidak melihat aku mau iman, cinta, sholawat, dia kekasihku. Allahumma Muhammad. Allah menciptakan alam dunia ini karena cinta. Atas nama cinta kepada baginda Muhammad SAW, baginda diutus menyempurnakan akhlak dengan dasar cinta. Berarti sing ahli maksiat selama dia mau sholawat dan Kanjeng Nabi, berarti niku kekasih Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad pantes enggak ngilokno? Pantes boten?
Meskipun dia ahli maksiat mungkin saat ini, siapa tahu kelak di penghujung husnul khotimah. Mungkin yang saat ini bisa sujud, siapa tahu di penghujung akhirnya su'ul khotimah. Jelas? Jelas? Dengan kajian seperti ini, dengan menceritakan bagaimana baginda Nabi begitu nangisnya, coba bayang Bu. Lo takoni jenengan Pak, sampean nanti ketemu Kanjeng Nabi? Nanti mboten? Belas. Lapo sampean kok iman? Lapo sampean kok iman? Alladzina yu'minuna bil, karena Allah menancapkan hidayah cinta ke kita, maka tidak bisa diambil. Padahal gak ruwonge kok iman, kan lucu. Gak pernah berjumpa kok wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kan aneh. Kenapa kok sholawat gak pernah jumpa orangnya, kan aneh. Karena Allah mencetak kita hamba beriman menjadi umat kekasih baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sampai mati husnul khotimah kabeh. Nggawa iman, nggawa Islam. Kula njaluk tolong siapapun mereka selagi syahadat ojo katik dilokno. Yang ada ketika teman-teman kita minum-minum di pinggir jalan, ketika ada orang yang ngerasani, ketika ada orang-orang pesta perzinahan, ketika ada orang narkoba, ketika Anda lewat kok ambek Allah dituduhno mripat jenengan, berdoalah, ya Allah ampunilah dosa-dosa saudaraku, ya Allah berilah hidayah mereka. Apa sulitnya ya Allah dengan kun fayakunmu, dan ya Allah mereka yang kau tutup hatinya, dia adalah kekasih daripada kekasihmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinapa nggih? Duwe mara tuwa kok cerewet sholawatono. Wis cerewet ngetokno warisan angel. Sholawatono. Pak Lurah, Bapak, nek bojo nyocot ae rungokno. Ambek maca sholawat anggepen Gusti Allah sedang berkhutbah. Aman, Pak. Dene kok wajan sutil miber kabeh Pak, ya jarno. Nek bojo banting piring siji ya bantingo 10 Pak. Cek gak banting piring maneh. Tapi Pak nyun sewu, bojo nek gak nyocot rezeki sampean gak met. Ojo ngomong ini moro nyocot enak bojone lho ya. Pak jare Pak Yelukman nyocot iku nggawa barokah. Ojo. Dimanapun ana rondo kok angel cekelane, demeken maca sholawat. Ana omah kok angel payune, demeken maca sholawat. Awak meriang sholat, Pak Lurah maca sholat ki mang gak meriang-meriang gak ilang-ilang. Allahumma sholli ala Muhammad. Al kesimpulan kula ngaos dalu niki, rasane kula kok rada gemeter Bu, wadawem nang kene. Coba kono sing ngemulyake aku terus Bu. Wadem Pak Lurah temen dibanding ngoro pun ngeteter. Sampean biasa, kula yang tidak biasa, tapi gak apa-apa. Al kesimpulan ngaji dalu niki Pak Bu, pertama bersyukurlah ada musola, ini rumah Allah. Ayo kita ramekan, kita syiarkan musola iki. Ya napa carane? Gak usah dik gontok-gontokan, gak usah dik kepengin dadi ndas, yo ndas, yo awak, yo sikil, yo awak, yo ndas. Ayo kita junjung bersama. Masjid ojo digawe bengkrean, musola ojo digawe bengkrean. Sing keplok wong liya, sing seneng setan, ndi kono dadi imam monggo, ndi kono sing komat adzan monggo. Rukun guyub, jangan membuat baginda hatinya tersakiti. Masya Muhammad. Yang kedua, saya mengajak teman-teman panjenengan semua, saudara-saudara kita yang saat ini masih ditutup hatinya, doakan mudah-mudahan dibuka hatinya. Saudara-saudara kita yang sekarang sudah baik, semoga bisa istiqomah. Rangkul mereka, mereka juga saudara saya, saudara panjenengan semua. Jangan hinakan mereka, muliakan mereka dengan sapaan-sapaan panjenengan dengan kalimat assalamualaikum. Jangan dihina, semakin dihina amal kebaikan sampean geser, eleke wong manggeser nang sampean. Paham nggih? Sakit nggih? Sakit nggih? Saiki sakit kangge meni ya pancet ae. Wong ngrasani iku ya penting. Nek gak wong ngrasani dosa tanggoe gak esuk entek. Utang iku ya penting. Nek gak utang gak semangat Pak Lurah yo nyambut gawe. Muga-muga barokah nggih. Kula mboten suwe-suwe. Nggih, kula nggih rada pegel. Pegele mboten napa mboten. Delok sampean iki aku sungkan ganteng-ganteng ayu-ayu. Kula mriki elek.
Sampeyan delok kula kaya apik Pak yo. Wah Pak Lurah sampai dingkluk-dingkluk, ya Hasan bisi dingkluk-dingkluk, salaman sampai dingkluk-dingkluk. Kula iki insyaallah paling elek di antara panjenengan sedaya. Cuma sampean gak ero, aku ditutupi aibku. Nek sampean ero aku, gak ngarep gelem ngaji karo Lukman. Lirik emosotik. Kula mbek sampean iki jatine padha. Ngalor ngidul nggawa telek melaku iku sik barokah. Soale telek niku nek digawe pupuk. Nggih, elek-elek telek gawe pupuk. Pupuk iso munculno jagung, iso munculno pohong, timbang emas tibake sepuan, mending telek dadi pupuk ngono Pak Lurah ya. Enak ngoten, sampean gak usah munafik. Wis munafik, aku iki wong munafik, jangan bersembunyi di balik kemunafikan. Jadikan hidup ini selalu netral, los, merdeka karena kita punya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buang hinaan dan ejekan, yang adalah kasih sayang dan rangkulan. Baginda membawa akhlak dengan rasa cinta, bukan kebencian. Kun da'iyan wala takun hakiman. Jadilah pengajak kebaikan, jangan menghukumi kejelekan orang. Ayo musola ditoto, ayo masjid diramekno. Sing sregep Jumatan monggo, sing gak Jumatan muga-muga ndang dikai hidayah gelem Jumatan. Masjid cekak sepi. Saiki gak krasa Pak Bu, engko nek wis mati iku krasa, nek wis tuwek iku krasa, nek sembahyang Jumat iku ya penting. Nyelatu wong iku ya penting Bu. Nek sampean gak nyelatu duduk wong wedok. Ngrasani ku wong wedok lambene soale loro. Nek gak ana rasan-rasan tanggane dosane gak entek. Wong lanang iku ya ngono. Wong lanang niku kadang-kadang ya ana kaya wong wedok. Pak, aku njaluk ojo kalah karo wong wedok, ngalau gak apa-apa. Bu, ojo keren-keren nang wong lanang. Wong lanang sejatine ngono lara ya sara. Ayo ringan sama dijinjing, berat sama diangkat. Muga-muga dirahmati Allah kabeh. Muga-muga desa niki nggawa barokah anak turune kabeh, barokah rezekine kabeh, sedayane oleh ridane Allah fitini wa dunya wal akhirah. Saya mengharap sekali lagi, ayo kita rangkul bersama, innamal mu'minuna ikhwatun, sesungguhnya orang mukmin semua adalah bersaudara. Ingat, kula kalih jenengan kekasih baginda Nabi. Ingat, kula kalih jenengan kekasih baginda Nabi. Sekali lagi, kula kalih panjenengan kekasih Kanjeng Nabi. Elek bejat wong nek sing gelem syahadat gak murtad, sik tetep kekasih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidupkan pedukuhan ini, hidupkan desa ini dengan membawa ceria akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga barokah manfaat. Niki donga kula seraken dumateng ingkang sepuh. Agungnya pangapunten nggih Bu nggih. Pun mboten ya suwe-suwe nggarai cacingan ngaji suwe-suwe iku. Nggih. Engko nek suwe-suwe sangune tambah akeh. Nek diluk sangune titik ae. Gak disanguni gak apa-apa Pak Lurah. Tapi ojo salah nek aku mencoco ae Pak Lurah. Nggih. Muga-muga ridane Allah barakahnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula atas nama pribadi dan rombongan agungnya pangapunten, kula nyuwun pangestu mugi-mugi acara ngaji majelis sholawat kulo kali rencang-rencang preman ahli maksiat yang tobat, muga-muga pindarangan barokah Allah nggih Pak nggih. Muga-muga tambah akeh jamaah, muga-muga diparingi tobat kabeh, muga-muga kembali dalan Allah Subhanahu wa taala fitini wa dunya wal akhirah. Agungnya pangapunten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.